Saka Negara Mandura keplayu marang Kondorati mau. Makaten kok prapiye? Sampeyan mau bareng aku. Ngene ya, Dik. Imbangi waktuku aku. Pangrasane pun Kakang Imbangi waktu kok gelem aku. Prabu Jalsangga sawadya balane kang dipanjenengan dening Prabu Kembar kang aran Hamsa lan Diraka. Iku mau padha ngerti kelamun pun Kakang iku playune marang Kondorati. Mula tak kira ora bakal kantaran waktu Wis mari. prajurit maju tukang susul penanganan Kondorati. Jadi kan ilang bisa kena. Maka kok prapiye? Tak songkar HP. Kang mangkono Di, ayo Syadi kalawan kabeh para sentana Kondorati tak dherekake siaga ing Draman. Siaga diri kalamun sawanci-wanci prajurit Magojo teka Kondorati. Duh. Kanjeng Prabu. Tinggal ben nutupnya apa yang golek roh. Lho, piye to? Awrat jeneng malamipun dikokon tresna bilih menika mangkenipun pripun kapan bangsa mboten saking kandhani menapa ingkang dados kersanipun kanjeng Koko Prabu. Lho. Sik to. Maksudmu apa? Koko Prabu. Kau ini ora bilih antawis sunggal warsa kapengker dari Paduka nampi nawala saking ingkang rayi negari ngamartun dipun Kyai Prabu Gundewa surasanipun tulis bilih ayahipun Tuandoyomi ingkang rayi pun Kresna supados pratu negari ngamarta. Lah perune para kadang Pandhawa ing mangkenipun badhe ngadani tasah kurang seraji pinangka inggih syukur ngasanipun Gusti Hyang saking sampun kepareng nampi nugroho wujud negari Ngamarta ugi negari inggih ingkang kasebat negari Indrawasta. Inggih menika badhe ngadani sesaji kang nastan sesaji Raja Surya lan paladalah. Gusti Gusti ing atase negara Ndrawati bakal ketekan musuh pun Kakang iki atur pamribara mung senana negara Ndrawati mangkene pun Kakang Pitaya kalamun mantu bakal ketekan musuh saka negara Nganditu kan bakal keton Ndrawati kok Syadi malah trimo